Assalamualaikum bocah-bocah. Ketemu maneh ing pelajaran basa Jawa. Dina iki awake dhewe arep sinau bab tembung lingga lan tembung andahan. Tembung lingga yaiku tembung sing isih asli lan durung owah saka asale. Dene tembung andahan yaiku tembung sing wis owah saka asale amarga diwenehi antraker, seselan utawa panambah. Tuladhane kaya mengkene. Tembung tulis bisa owah dadi tembung andahan nulis, ditulis, tulisono, tulisen, tulisno, lan sapanunggalane. Nah, bocah-bocah, untuk dipun kasih sinau dina iki, semoga bisa manfaat dan barokah ya. Assalamualaikum.